Nggayuh kamulyan. Panglimbang 5 menit dina Minggu Wage tanggal 8 Maret tahun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 4 ayat 5 tekan 42. Wonten ing satunggaling dinten awake dhewe dipun temokake kalian satunggaling cariyos. Inggih menika lakonipun wanita Samaria kalian Gusti Yesus ing pasamuranipun Yakub. Wanita wau boten kasebat asmanipun, nanging gesangipun kawentar minangka tiyang estri ingkang kathah dosanipun. Ing dinten menika wonten ing sumur piyambakipun pinanggih kalian Gusti ingkang pinudya ngaso. Gusti Yesus ngendikan mekaten, "Aku njaluk banyu." Wanita wau kaget awit tiyang Yahudi limrahipun boten purun sesrawungan kalian tiyang Samaria. Nanging Gusti Yesus boten peduli kalian wates sosial lan agama. Wanita Samaria nedahaken lampah tobat ingkang sampurna. Sesampunipun pinanggih kalian Gusti Yesus, piyambakipun nilar kendinipun ing sumur. Kendi menika minangka pralambang gesang lawasipun. Toya biasa minangka pralambang kapuasan kadonyan ingkang boten langgeng. Para sutresna PLM kinasih. Lelakonipun wanita Samaria menika satemene minangka cermin gesang kita piyambak. Kita sedaya asring ngrasakake ngelak ing manah, ngelak ing katresnan, ngelak ing pangapura, ngelak raos dipun tampi. Kita uga asring ngupados toya ing sumber-sumber ingkang asat, bondo, panguwaos utawa pangalembana. Nanging Gusti Yesus tansah rawuh ing sumur gesang kita, ing papan kita ingkang paling asor lan paling isin. Sumur Yakub menika dados papan pangandikan ingkang maha suci. Ing ngriku Gusti Yesus paring piwulang bilih kamulyan menika boten namung kangge tiyang Jawi, nanging ugi kangge wanita Samaria, kangge kita sedaya. Sumangga awake dhewe nyinau lampahipun wanita Samaria, nyadari dosa, rumangsa, ninggal kendi kadonyan, lampah, lan dados saksi ingkang kendel nyariosaken sih rahmatipun Gusti. Tansah wewarah. Awit saking tobat lan iman, kita sedaya saged nggayuh kamulyan ingkang sejati. Inggih menika gesang manunggal kalian Gusti ingkang paring toya gesang langgeng. Muga-muga kita sedaya tansah pinanggih kalian Gusti ing saben sumur gesang kita lan nilar sedaya kendi dosa kita ing ngarsanipun. Saiki ayo padha munjuk. Kunjuk ing asma Dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Kawula ngaturaken panuwun tanpa upami. Bilih mugi kawula tansah ngelingi kamulyan sejati menika boten wonten ing bondo donya, nanging wonten ing manunggaling kawula kalian Paduka ingkang paring toya gesang langgeng. Kawula nyuwun ugi sadaya kanthi mulya awit Paduka menika Allah ingkang gesang lan jumeneng nata.
nyawiji kalian Roh Suci tansah turut ing salami-laminipun. Amin. Kunjuk ing asma Dalem Yang Rama saha ing Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.